enggak sih? Sayang orang bayar, tapi ganjaran nih gede modal mripat. Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, teman-teman dimanapun berada, yang namanya dakwah itu memang wajib. Kebaikan kita sampaikan itu adalah kewajiban. Apapun lantarannya, apapun alatnya, apapun caranya, diantaranya adalah dengan sosial media atau media sosial. Jangan lupa dukung channel Hendro Setiadi di channel YouTube Hendro Setiadi untuk menebar kemanfaatan, menebar kebaikan. Semoga semakin sukses, jaya, maju terus channel Hendro Setiadi. Jangan lupa teman-teman untuk like, comment, subscribe, and share di channel YouTube Hendro Setiadi. Semoga barokah. Matur nuwun. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Imamil muddaqin sayyidil ghari muhajjalin. Wa ala alihi wa ashabihil mujahidin al-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana. Innaka antal alimul hakim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Allahumma Allahumma amma ba'd. Hadratal muhtaram wal mukarram, para alim wal para kiai, alladzina hum warasatul anbiya, para alim, para ajengan, keluarga besar, ranting tarisi, buye, ranting tarisi MWCNU atau PACNU Wanarja, yang saya hormati, yang saya banggakan, para kiai, para ajengan, para guru ngaji, imam masjid, imam musola, takmir masjid, takmir musola, dusun Melewung, desa Tarisi, yang saya banggakan, yang saya hormati, ingkang tansah kula hormati, yang terhormat Rama Kiai Haji Mukhtar, Rama Kiai Waris, Rama Kiai Yasin Yusuf, Rama Kiai Muhoddin, Rama Kiai Hadi Zazuli, yang saya hormati, yang saya ta'zimi, yang saya hormati Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Amsor Banser, baik dari Tarisi atau desa lainnya, yang saya banggakan, yang saya hormati, serta sahabat pemuda Pancasila, yang saya banggakan, yang saya hormati, pemerintah Kecamatan Wanerja, Bapak Camat yang hadir, yang saya hormati, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, yang saya banggakan, yang mewakili Babinsa, Babin Kamtibmas, Bapak Kepala Desa Tarisi, yang saya hormati, Bapak Kepala Desa dalam seluruh perangkatnya, semua perangkat, seluruh perangkat, segenap perangkat, semua perangkat, sedoyo perangkat, dan seperangkat alat sholat dibayar sah, dan seluruh masyarakat dari sekiranya hadirin hadirat mustami'in mustami'at rahimakumullah. Allahumma monggo Pak Bu sareng-sareng gula derekaken menekung bucing rasa dalam Allah Subhanahu wa taala tahmid bersama bi ghaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaat milai dunia sampai bincang wonten jamil kiamah. Allahumma ya rabbal, ana sing lemprak, ana sing jagong, ana sing ngadeg, ana sing krodongan plastik, ana sing krodongan payung, ana sing ini itu luar bi, kabeh niki semua sadaya lagi kepengin ngalap barokai Gusti Allah syafaate kanjeng Nabi. Allahumma di sawang-sawang dari ujung sampai ke ujung kulon jenengan yakin ini semua, ini sadaya adalah wajah-wajah ahli surga. Allahumma kulon jenengan oleh Allah dibuka nalawang suarga kanjeng Nabi, juga kepengin umat TKB melebusu warga.
nganti ana lawang suwarga kuncine oleh masyarakat Wanareja wis kecekel. Miftahul jannah, kunci surga, la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Mangkana awalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Sapa wong ngucap la ilaha illallah bakal mati kecekel la ilaha illallah dakhalal jannah, mlebu swarga lewat pintu mana saja. Allahumma amin. Khulul jannata bisalam, mlebu suarga dengan penuh kedamaian, mlebu suarga dengan penuh kenikmatan, mlebu suarga dengan penuh kesejahteraan. وقال النبي صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس أفشوا السلام وأقيموا الطعام وصلة الأرحام وصلوا بالليل والناس نعام تدخل الجنة بسلام صلاة الله سلام على طه رسول Salatullah salam salamullah ala yasin salatullah salam ala yasin. Godong kadung cecel pinggire dusun melemong berkah rejekine. Godong mahone godonge bayam warga tarisi berkah ayam tentrem. Godong gadung warnane ireng warga melewung ayo pada meteng. Insyaallah anak-anak sing soleh-soleha. Allahumma tadkhulul jannata bisalam, mlebu maring suwarga, masuklah ke surga bisalam dengan penuh kesejahteraan dan dengan penuh kenikmatan kedamaian kanggo sapa untuk siapa. Ya ayuhan nas, he menungsa, menungsa kowe ora mung masyarakat Wanareja tok, wong Cilacap maos yang menungsa. Menungsa sing kepriwe, ora mung sing gedhe dhuwur, sing rada gering ya menungsa. Tapi kan gandeng. Plus alhamdulillah. Ya ayuhan nas, apa bae menungsa. Ora mung petarisi Wanareja, Cipari ya menungsa, maos ya menungsa, karang rene ya menungsa, nggo sapa bae. Ya ayuhan nas, nomor siji
Afsussalam. Tebarlah kedamaian, ora gampang mencaci maki, ora gampang obak-obak banyu bening, ora seneng merovokasi, merovokasi gawe butek banyu bening siki, ora mung perkara omong sa omong, ora mung fitnah lewat cangkem, ora mung lewat lambe, tapi ketika jari kulon jenengan lagi turu be bisa mitnah, lagi nonton TV bisa mitnah, lagi rebahan karo nyekeli HP bisa mitnah, lagi ngopi-ngopi juga bisa mitnah, padahal lambene meneng cangkeme ora ubah, tapi bisa mitnah nganangene menebar kebencian, caci maki sana caci maki sini, gara-gara apa bu? Setan gepeng apa? HP. Hari ini wong arep gawe eleke uwong sikora mung omong sa omong cangkeme ta meneng lambene diam seribu bahasa, obah ora uah ora lambene meneng mulut terdiam seribu bahasa, tapi bisa gawe peteng dedet menung saliane, bisa gawe huru hara, bisa gawe merovokasi keelekan marang wong liya gara-gara tutulan driji kulon jenengan, gara-gara taltul jari jemari kulon jenengan, siki jamane setan gepeng mulane singati. Menebar kebaikan ciri-ciri ahli suarga mulane lewat HP, ayuhlah tutulan jari jemari kulon jenengan digunakna tul di share barang sing bagus-bagus, aja nganti terpancing oleh berita hoax, aja nganti terpancing gara-gara kepentingan pribadi tapi ngelek-ngelek na wong liya. Na'udzubillahimin. Karena ahli suarga cara kancing Nabi sing bakal melebu suarga, nomor siji adalah afsus salam, wong sing seneng menebar kebaikan dengan jari jemari kulon jenengan, ayo diser solawatan, carane wong guyub rukun, aja nganti fitnah ngana fitnah ngene kulon jenengan, ya aja kepancing omongan sing ora bener, aja gelem kepancing karo setan gepeng, arep ngatur HP apa gelem diatur nang HP, bedane mung kono nggih mungkin arep diatur nang teknologi apa ngatur teknologi, arep diatur nang zaman apa gelem ngatur zaman, tangi turu bukan nendonga tapi gramak-gramak sing digoleti. Udu bojone malah ya malah sing digoleti HP. Mula nomor siji afsus salam, menebar kebaikan di antaranya dengan ayo jari jemari kita bersama gunakna tul share solawat, share kalimat-kalimat baik, perlu nih adalah min Indonesia tambah maju, Indonesia tambah berkah. Allahumma dengan jari jemari kulon jenengan, teknologi kita aja gelem diatur karo teknologi tapi bisa ngatur teknologi, bin wanerja tambah berkah, adem guyub rukun, amin. Nomor 2, wat'imut ta'am, wong sing bakale munggah swarga jare Kanjeng Nabi. Nomor 2, wat'imut ta'am, memberikan makanan pada yang kelaparan. Kelaparan cara bahasa Inggris the kencoten, the kencoten, kencot wetenge, cere ana musik-musik kue haram Mas Ulin. Oke, sebagian ulama menganggap musik itu haram mergane gara-gara musik melalaikan kulon jenengan dadi ora ending karo Gusti. Ketunggul menikmati musik jedak jeduk jedak jeduk jedak jeduk jedak jeduk ora eling karo Gusti Allah. Tapi ada musik yang paling haram diantaranya sing ngungkuli yang diharamkan itu semua. Ana sing nganggep haram monggo, sing nganggep makruh monggo,
tapi ulama-ulama kita ya memberikan jalan tengah. Oke, gunakan musik itu sedoyo kanggo dalan kulon jenengan eling karo Gusti Allah. Oke lah, dari semua itu ada musik yang paling haram, napa Bu? Musik kluntang-klunting gelas karo sendok nang dhuwur piring kulon jenengan tangting-tangting wetengi gede pada madang. Tapi duit tangga ngelih wetenge kencot wetenge kulon jenengan meneng bae mripate pura-pura ora weruh kupinge pura-pura budeg mangkat umroh dela-dela mangkat kaji mangkat umroh seminggu ping 7 wong umahe nang Mekah mangkat umroh seminggu ping 7 bolak-balik luar biasa wanareja Mekah luar biasa mangkat umroh dela-dela ora gampang biayane larang tapi ajara berpesuarga nek duwe tangga kulon jenengan membiarkan perutnya dalam keadaan kosong kelaparan wetenge ngeli wetenge kencot. Besok wong sing duwite akeh rezekine digawe nang Allah blarah-blarah tapi sosiale nol sosiale babar blas-blas ketapas besok nang ora-ora masak aja maning zakat sing wajib wong sodako babar blas jedul kang alam kubur nang ora-ora masar kena dititeni sing kepriwe wong sing pelit sirae sa jambe garing mripate sa terbang miring sa terbang miring wetenge sa gunung sumbing sikile sa damen garing wetenge sa gunung sumbing sikile sa damen garing silakan dibayangkan dewek-dewek ana wong medit betitil bakhil wong cara bahasa agama as-sakhi qaribun minallah qaribun minal jannah ba'idun minanar lah nek al-bakhil qaribun minanar ba'idun minallah ba'idun minal jannah ba'idun minanas wong sing dermawan kaya masyarakat ta risi kaya masyarakat wana reja mengamalkan al-yadul ulya khairun min yadis sufla tangan di atas khairun lebih bagus daripada tangan di bawah maksudnya mentale mental memberi tak harap kem kaya kasih sayang seorang ibu apa lagu ini bu kasih ibu kepada tak terhingga sepanjang ayo anak-anak hanya memberi al-yadul ulya khairun min yadis sufla tangan di atas mentale memberi dermawan khairun min yadis sufla lebih apik daripada sing tangane senenge meminta-minta maksude jiwane jiwa sing apik senenge dermawan mentale mental pahlawan mentale mental ngasih mentale mental memberi oke kita kita matur wong pelit ora bener ya wong pelit salah ya gara-gara pelit yatim piatu keleleran gara-gara pelit randa-randa sing melasi terbeng kele gara-gara wong pelit ekonomi dadi ora jalan bocah-bocah sing melasi ora tayeng tuku buku tulis gara-gara nopo wong pelit tapi kita juga ngaji ora mung satu pihak saja pihak yang lain bu angger jenengan ngecap wong kue pelit oke kita setuju nggih wong pelit ora bener nggih setuju gara-gara wong pelit anak yatim terpengkele ora disantuni nggih gara-gara pelit tapi kita juga ngaji lagi ngajine kepriwe satu pihak yang lain kulon jenengan niki ngaji tasawuf setitik-setitik kulon jenengan ngecap wong kae pelit, wong kae medit, atau wong kae sombong,
cara kitab tasawuf tidak pernah membahas tentang kikir. Yang dibahas tentang tasawuf adalah tentang tamak. Kemudian yang dibahas tentang tasawuf tidak ada pembahasan sombong. Yang ada adalah wong niku biasane karepe dihormati. Contoh, jenengan ngecap wong kae pelit, oke, kita sudah setuju pelit itu salah, medit itu salah, oke, wong pelit gara-gara medit, gara-gara pelit ekonomi tidak jalan, gara-gara pelit, gara-gara medit anak yatim terbenggele melasi, oke, kita setuju di awal wong pelit ora bener, tidak membenarkan wong medit, wong betitil, gitu mungkin. Tapi ini baru kayak ngaji dadi ngerti. Kita ngecap wong kae pelit sejatine. Oke, di awal kita tahu wong pelit salah. Ya wis niku dicekeli. Tapi kita mengaji lagi tasawuf, nggo imbang-imbang pikiran. Kita ngecap wong kae pelit salah mutlak mereka apa juga salah kita. Maksudnya kepriwe Mas Ulin kayak gie. Wong kae dicap pelit, bisane dicap pelit gara-gara apa? Tasawuf menjawab, gara-gara apa dia dicap pelit? Gara-gara kita punya sifat tamak, karepe diwehi jebul ora diwehi nang wong kae. Nah, wong kae dicap pelit. Paham, Bu? Kulon jenengan ngecap wong kae sombong, oke, wong sombong ora pareng, gini mengi. Tapi jangan lupa ngaji, nggo imbang-imbang ilmu tasawuf sedetik-sedetik. Ayo ngaji. Bisa nih wong kae dicap sombong, mutlak salah wong kae sombong. Apa juga gara-gara kulon jenengan sing karepe dihormati. Ora oleh diutangi, ya misale atau kulon jeneng kepengin dihormati. Contoh sing simple bae. Jenengan kenal kali gula. Kenal lho nggih. Sapa? Om Ulin. Oke. Okay. Ki contoh Bu, contoh. Hah? Contoh. Jenengan kenal kali gula. Siji kenal. Nomor dua, wong sing ora kenal. Jenengan lagi ngadeg ana wong ngungkluk ora kenal, ngungkluk ora gelem takon, mbuh kowe lagi ndingkluk apalagi goleki duit ora ngerti. Jenengan sama sekali ora ngecap wong kowe sombong. Kenapa? Jenengan siji ora kenal. Wong ora kenal. Nah, orang kenal ya dewek orang gubris arep mlaku yang ngono, arep ngadang-ngadang yang ngono, arep beranggang yang ngono, wong ora kenal. Tapi nek sing liwat jenengan kenal, ora gelem takon, apalagi ndingkluk, apalagi fokus ngoleti duit sing tiba sehingga ora nyilingaken jenengan, ora gelem ndingkluk. Maring jenengan oh kedene ndingkluk bae, ora gelem takon, dicap wong kae sombong. Dadi kalau jenengan ngecap wong kae sombong siji gara-gara kenal. Juga ngecap wong kae pelit juga gara-gara jenengan saling mengenal. Contoh, jenengan duwe tangga ora sesugih Pak Abu Rizal Bakri. Sing sugih di antaranya Pak Abu Rizal Bakri, Pak Prabowo, Pak Joko Widodo, wong sing sugih-sugih nih ga. Wong sing pangkat-pangkat nih ga, menteri-menteri nih ga. Duite akeh. Tapi kenapa jenengan orang ngecap Pak Jokowi pelit? Lah jenengan duwe tangga ora sesugih Pak Presiden, ora sesugih Pak Menteri, tapi kenapa jenengan ngecap tanggane pelit? Ki gara-gara apa? Siji gara-gara jenengan ora kenal karo Pak Presiden, jenengan kenali karo tanggane jenengan. Nomor loro jenengan orang ngarep-arep diutangi Pak Presiden, tapi ngarep-arep diutangi nang tanggane. Ngarep-ngarep diwai nang tang mulai jeneng ngecap wong kue pelit, ngecap wong kue sombong, gini mongge siji gara-gara kenal, nomor dua gara-gara duwe kepentingan, gini mongge niki. Oke, wong medit salah iya, wong sombong salah iya, tapi mbok ya imbang mutlak salah, karena apa kita juga punya salah. Karena teng kitab tasawuf tidak membahas tentang kikir, tidak membahas tentang pelit, sing dibahas adalah tentang tamak, rakus, karepe diwai tok ora gelem aweh.
Nomor 2 teng kitab tasawuf tidak membahas tentang sombong, sing dibahas adalah karepe dihormati nang wong liya. Jenengan kenal karo ulin misale ngungkluk nang ngarepe jenengan, jenengan kenal okae ulin sing mantan gondrong bagus banget. Umpama. Umpama jenengan lagi ngadeg, apalagi ngapa ulin liwat. Kulo mungkin lagi fokus ngoleti kucing, apa lagi fokus ngoleti duit tiba apa kebriwe. Ngungkluk nang ngarepen jenengan ora takon wong kulo jeneng wong kulo nek ngerti ya mesti takon, tapi ndelala lagi ora fokus karo jenengan, fokus e karo kucing. Ora takon, ora nyelingak babar blas jenengan kenal kali kula. Kae kaki ulin liwat. Ora babar blas, ora nyelingak dilingak sombong. Dadi kula jenengan ngecap wong kae pelit, wong kae sombong siji gara-gara kenal. Gara-gara kenal. Nomor 2 gara-gara duwe kepentingan. Tanggane jenengan tidak sekaya Pak Presiden, tanggane jenengan ora sesugih wong sing pada duwe perusahaan sing nang kana-kana. Tapi kenapa wong sing kana-kana ora dicap pelit, tapi tanggane jenengan yang tidak sekaya mereka malah dicap pelit? Mergane dicap pelit gara-gara jenengan duwe kepentingan. Kepentingan apa? Kepentingan arep-arep diwei nang wong kae. Pak Presiden ora dicapelit gara-gara golon jenengan ora duwe kepentingan diparingi aja maning diparingi diutangi babar blas. Kita sepakat di awal, Mas, wong sombong kue salah, iya. Wong medit kue salah, iya. Tapi baroke ngaji nggo imbang-imbang pikir. Wong kae sombong salah karena mutlak, wong kae pelit saya kalna mutlak, apa kita juga punya kesalahan? Gino nggih. Gara-gara kita juga punya salah. Salah apa? Nek kulon jenengan tidak gila hormat, tidak akan menganggap orang lain sombong. Karepe dimantuki, karepe diajeni, karena juga salah kita sendiri. Sing karepe diwehi sehingga wong kae dicap pelit karena kita punya harapan diwehi, jebul ora diwehi. Nomor 2 mengecap wong kae sombong karena kita juga ada rasa gila hormat. Karepe dihormati jebul ora dihormati, karepe dimantuki jebul ora dimantuki, kita ngecap mereka som. Gini bagi. Dadi kulon jenengan ngaji ben ana imbang imbang. Yang ngaji syariat, yang ngaji makrifat, yang ngaji kita perkarane amalia muamalah, juga ngaji perkarane tasawuf, tak ben imbang. Allahumma. Sing nomor 1 afsus salam. Nomor 2 wat'imu ta'am, pada senang memberi makanan pada yang kelaparan. Apa maning jenengan seneng aweh panganan go buka puasa, maring wong sing pada puasa iki ganjarane pada bae jenengan lagi nglakoni puasa wong mau luar biasa. Sing nomor 3 wong sing mlebu swarga dengan damai. Nomor 3 gue sabar. Wasilatul arham, yang kaya pagi hari ini, siang hari ini. Wasilatul arham, wong sing pada kumpul-kumpul, pada ketemu saling bersalaman, diniati nyambung tali silatur. Wong nek seneng guyub rukun karo kanca batire, jenengan duwe masalah kaya ngapa kaya ngapa, aja nang omah bae. Contoh, jenengan kok duwe masalah tapi nguplek nang omah bae, masalah ora rampung-rampung, sing kena pikirane jenengan. Mulane kula matur dadi wong aja gelem dikubek pikirane nang wong liya. Contoh, Bu. Jenengan ngerti ayam Bangkok apa ora, Bu? Ayam? Ya, ya. Apa manis lah. Apa manis? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Teh Bangkok. Ayam jago Bangkok. Ayam jago Bangkok dikurungi tok. Ora duwe pengalaman jaba. Ayam Bangkok gede dhuwur kaya ngapa mung dikurungi nang kurungan, dikubengi nang pitik Jawa cilike ora eram. Bisa dadi mengko ayam Bangkok gede ni kaya kae kena mentale. Kenapa? Ayam memang terima dikurungin dina-dina,
ayam gelem dikubengi nang ayam Jawa cilike kaya ngapa tapi dikubengi nang ayam Jawa, ayam Bangkok don mentale rusak. Mulane niki gambaran jenengan duwe masalah kaya ngapa metu ngopi-ngopi. Dopokan ngomong karo kanca batir dopokan dadi anak refresh pikiran, nyambung tali silaturahim, ketemu kanca batir weruh napa suasana baru nggih men padang padang ana gambaran bagaimana nyelesek nama salah sowan para kiai, sowan para ulama, sowan para guru ngaji minta pendapat minta solusi njaluk dong tonga kenapa barokai nyambung tali silaturahim. Nomor telu, nomor papat, wa sallu bilaili wan nasuniam. Nomor papat, wong sing bakal gampang suargane. Nomor papat, wa sallu bilaili wan nasuniam, wong sing lakoni salat wengi wan nasuniam, nalikane wong liya pada turu turun dingin berngisa jam setengah loro setengah telu tangi, ora ketang rong rekanget pada sholat, ora ketang rong kecap pada donga, di waktu itu dongane landep. Juga diantaranya ahli swarga adalah napa bu? Wa sallu bilaili wa nasuniam, ciri-ciri ahli swarga kaya masyarakat tarisi. Wa sallu bilaili, wong sing pada sembahyang wengi wa nasuniam, nalikane tanggane pada selimutan pada turung ringkuk turung leder, tapi kulon jenengan gelem berjuang ngantuk mbora kesel mbora jam setengah telu tangi mundur tak banyu wudu, ora ketang rong rekanget pada sholat, ora ketang rong kecap pada nyuwun karo Gusti. Wa minal laili fatayan jan bihina filatallak asa yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Sapa wong iwan cita lupa datangi mundut banyu wudu sembayang, tongane landep gampang diijabah karo Gusti Allah. Kantung kelmaya siya uwari ya Husain al-Baini kalayusari, kantung kelmaya siya uwari ya Husain al-Baini kalayusari, wa inda ahlan nas fi nadari jalla man sawak ya qamari, kantung kelmayas ya uwari ya Husain al-Baini kalayusari, kantung kelmayas ya uwari ya Husain al-Baini kalayusari, inta ahlan nas fi nadari jalla man sawak ya qamari. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi ni wa daraji. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi ashani wa daraji adfadaya jiya rabdal alami. Ya uhailal juti wal ayate Quran kabeh 6000 punjul 620 krungu, ayate Quran kabeh 6000 punjul 620 krungu, sing sewu nerangake perintah sekee wajib fardu lan sunah, sing sewu nerangake larangan
Kang sewu nerangake janjian, sewu anerangake larangan. Kang sewu nerangake janjian, sewu pengancam ingkang medeni, sewu cerita tengengkang beni. Ya Rasulullah salamun, ya Rabbi, ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi, azani wa darati anfadzayyaji radal, ya uhaylal juti wal garami. Sewu anerangake tulada supaya ngerti tur manjing dada. Sewu anerangake tulada supaya ngerti tur manjing dada. Kang limang atus anerangaken halal lan haram dijaga temen. Satus inget tahlil tasbih anutur supaya pada gentur tinutur. Satus inget tahlil tasbih anutur supaya pada gentur tinutur. Ingkang sewidak nyalini ayat kang disalini tinutur tamat. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi niwantarati. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi asya an fadayyaji radal alami, ya uhaylal juhdi wal garami. Allahumma sallallahu Muhammad. Suwargo mbukak amba siji wong sing menebar kedamaian. Mulane perkara HP, perkara setan kepeng. Ayo kulon jenengan aja gelem disetir nang HP, tapi nyetir HP. Aja gelem diatur nang teknologi, tapi bisa ngatura teknologi. Dadi aja nganti gelem dikewula nang teknologi. Gini mungke. Nomor siji adalah nopo afsus salam, menebar manfaat kebaikan maslahat, ketemu wong karo wong undonga saling mendoakan, omong sing apik apik. Nomor dua wat'imu ta'am, senang memberi makanan pada yang kelaparan. Mental mental sedekah, mental mental dermawan. Orang nana sejarai wong seneng sodako melarat, kue orang nana. Tapi wong kepengin melarat diweh nabandane kepsaking sugiye, kepengin melarat gara-gara seneng sodako, malah ana ceritane sopo Abdurrahman bin Auf. Niku wong sing paling sugi saking sugiye, kepengin melarat bukane tambah melarat gara-gara sodako, tapi malah tambah suge gara-gara sodako. Sinten Abdurrahman bin Auf. Gini begi. Sing nomor tiga adalah wasilatul arham, sing seneng nyambung tali silatur rahim, seneng ketemu kanca batir, seneng ketemu dulur tangga te paro penorak, kuku kenang umah pikirane dikubek nggih. Sing nomor papat adalah wasallu bilaili wanasu niam, pada sembahyang ing wanci dalu wanasu niam, nalikane wong liya pada turu. Kulon jenengan nyolong setar liyane sepada turu, jenengan wis padha ngadep karo Gusti Allah. Ki sing tongane landhep gampang dijabah karo Gusti Allahumma. Bahkan Allah maringi fasilitas, diantaranya fasilitas mripat. Mripat ora tumbas, mripat ora gade, mripat ora tuku, mripat ora jereng ridit aben wulan apa ora ora.
mripat diparingi cuma-cuma oleh pangeran, tapi gara-gara mripat bisa mendatangkan ganjaran. Bapak Ibu yang saya hormati, urung duwe-duwit lah tapi bisa oleh ganjaran akeh gara-gara mripat. Gara-gara apa, Bu? Mripat. Mripat memandang lima hal mendapatkan ganjaran. Swarga regane murah, tapi sing apa wegah malah pirang-pirang. Tapi neraka regane larang, sing seneng pirang-pirang. Swarga tansah mengo, mengo kuwi buka, mengolawangi dicawisake kanggo sapa wae. Suwarga tansah mengolawangi dicawisake kanggo sapa wae kang kuat imane lan becik ngamale rikala urip ana dunyane. Tiket swarga regane murah, nanging anehe akeh sing. Tiket neraka regane nanging sing seneng. Padahal aku dewek-dewek. Jujur, jujur ya Mas, jujur. Tumindak dosa pancene gampang, tumindak dosa ya gampang, jane swarga juga lebih gampang. Kok bisa mripat ora bayar, mripat ora tuku, mung disawang dengan mripat kulun jenengan memandang lima hal mendapatkan pahala besar. Nomor siji, memandang Ka'bah. Apa Bu? Delang Ka'bah ora dicucup Hajar Aswate, urung nembe dari kejauhan. Oh, kae Ka'bah, disawang Ka'bah, mripat orang bayar, mripat orang gade, mripat orang ngridit taben wulan, ora angsuran maring bang ya ora, mripat dikasih cuma-cuma oleh Allah. Tengok menungsa, gua ngapa ngulit ganjaran? Memandang lima hal oleh ganjaran. Nomor satu, memandang Ka'bah. Fawalli wajhaka satrol masjidil. Wong nangkana anak Ka'bah yang dikatakan Quran, inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bibakkata mubaraka wa huda lil alamin. Bangunan tertua nang alam dunia sing diberkahi nang Gusti Allah wujude Ka'bah. Terima nyawang kang katuan bae, Ka'bah dideleng wis oleh ganjaran. Allahumma. Ibu ne matur, Mas Uli, nyong ya seneng banget nang tarisi. Nang apa sih Bu? Lah nyong dile-dile berarti ganjarane akeh banget. Lah nang apa sih? Lah nyong saben dina nyawangi Ka'bah. Lah nang ngendi dening bendina lanang sajadah? Ka'bah sing secara langsung muga-muga kula jenengan ditakdir dadi tamune Allah. Amin. Sing nomor siji memandang Ka'bah. Nomor dua, memandang wajah baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kan sampun seto masulin pripun. Maka minimal ketemu Kanjeng Nabi nang ngimpi. Bu, pernah bertemu ngimpi Kanjeng Nabi? Dan nek ngimpi sing ngimpi apa? Cokot wedhus. Nek jenengan bermimpi ketemu Kanjeng Nabi, niki kula matur, niku bener-bener Kanjeng Nabi. Karena setan bisa membarupa lah, tapi Allah tidak mengizinkan setan nyerupai Kanjeng Nabi. Lak mboten Kanjeng Nabi sapa Mas? Seberikutnya setelah Kanjeng Nabi, zuriyae, keturunane Kanjeng Nabi, di mana darah mengalir, mengalir juga darahe Kanjeng Nabi. Lah sapa
poro habaib duriyae Kanjeng Nabi. Lan nek mboten poro habaib sapa? Pewarise Kanjeng Nabi sing mari sing ilmu lan akhlake Kanjeng Nabi. Lah sapa? Para ulama. Al ulama warasatul anbiya. Al ulama yang duruna ilal ummah bi ainir rahmah. Seorang ulama adalah orang yang berilmu kemudian memandang siapa saja dengan penuh tatapan kasih sayang kaya sifate Kanjeng Nabi. Nomor 2. Sing nomor 3 memandang mushaf Al-Qur'an. Qur'an urung diwaca. Lah pamane niki pada khataman Qur'an do khatmil Qur'an diwaca Qur'ane dibagusi cara macane dikaji isine apa. Urung sing model kaya kue nembe gelem buka Qur'an. Qur'an wis maringi barokah. Nopo nembe buka Qur'an bae Qur'an wis kula jenengan marai tekane ganjaran apalagi gelem maca Qur'an. Anambah putri Mas Ulin kula lah kepengin bisa maca Qur'an tapi kula wis tua angel nyantrele. Mulane mumpung isin nom-nom ayo pada seneng karo Qur'an nek wis tua lah kene lagi Yasin brambang bawang lombok uya beras larang wis pikirane warna-warna beda karo bocah si fokus ngene nggih ngapalaken nggih kangelan poha ma anzalna alaikal qur'ana litasqa ila dzikratan liman yahsha tanzilan mimman khalaqal ardu was samawatil ula arrahmanu 'alal 'arsyistawa. Esih nom nek wis tuwa kon ngapalaken ora kober poha wingi nagi utang maring nyonggie jenenge kaki toha wis pikirane utang dan warna mula mumunge sinom. Ayo anak-anak kita dari tarisi besok ana sing dadi ulama besar ahli Quran amin. Sing nomor 3 memandang mushaf Al-Qur'an apalagi gelem maca apalagi diwaca sing bagus nang toa masjid toa musala tangga-tangga pada krungu suara bagus barokah Al-Qur'an. Sing nomor 4 iki sing ora bayar iki banget murah. Nomor 4 adalah memandang wajah suami atau istri dengan penuh tatapan kasih sayang. Silakan mangkin jenengan pulang pada goleti bojone dewek-dewek. Lagi nang kandang sapi konados geret. Ayo wak. Ngapa jane nyong kepengin praktek ngulet ganjaran. Apa kaya gue jadi orang mau ngaji tapi baling mau praktek ngulet ganjaran memandang wajah suami istri dengan penuh tatapan kasih sayang ya kala-kala pisan pindo yang gue ajak kerepe rubojo kerepe kelingan beras larang bae kerepe mundak bae kerepe apa-apa nih larang aja mung gue ya pisan kala jenengan ketemu karo bojo kaya romantis Kanjeng Nabi cekel tangane cek lagune terserah mangga atau lagu yang lagi viral atau lagu yang lagi viral cekel tangane di lagi nang kandang sapi jebule salah ngeret sapine pengenu gede ini pada baik karo sapine cekel tangane adalah lintang asmara umpama cekel tangane. Nyung misalnya wong lanang bojo lanang, bapak-bapak geret bojo wadon lagi gawe trase apa lagi gawe apa, cekel tangane. Dek, nyung praktek sedina rong dina karo kowe. Ngapa sih Pak ngulit ganjaran barokah sing murah, ora larang-larang. Lah kepriwe ngalem-ngalem bojo bentuk rumah tangga yang harmonis sunae kan. Tetepan kasih sayang orang bayar tapi ganjarane gede modal mripat. Allahumma sing nomor 5 deleng orang bayar tapi ganjarannya gede. Nomor 5 adalah memandang wajah orang tua kita dengan penuh tatapan kasih sayang. Insya Allah barokah Quran pada khataman kalimbah kiai insya Allah dari taris insya Allah anak-anak kita sing ahli Quran anak sing soleh-soleh. Allahumma kerdusnya badengge apa bu? Badengge muter apa buten? Apa badengge muter? Marilah kula sampun
Dereng, sampun. Sampun. Mari kita mengamalkan aliyatul ulia khairun min yati sufla. Kula sing mandegani mimpin, kula tolong, kula suwun ibu-ibu padha ngrogo sakit dewek-dewek. Ngrogo sakit dewek-dewek, ditutut anak gambar Soekarno Hatta utuh kowe. Warnane biru urung kowe. Warnane ijo utuh kowe, Bro. Golekna duwit sing paling lecek gambare patimu ra ngantek pedange tropol. Ya, benda yang kita tasarufkan, kita sedekahkan ora mari ngendi-ngendi, besok ditagi ngarsa dalem Gusti Allah kanggo wong sing dermawan kaya masyarakat Wanareja. Allahumma nadanipun bayati kita ndere selawatan ben tambah berkah pagi hari ini, siang hari ini. Allahumma Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, yes, semoga-moga barokah untuk kepentingan kita bersama dan anak-anak kita. Nggih. Omarun qamarun sidnan nabi qamarun wajamil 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 sidnan nabi wajamil qamarun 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 sidnan nabi Omarun wajamil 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 sidna nabi wajamil. Allahumma salli ala Muhammad. Khatmil Quran hafla akhirus sana tapi kisaka tunggal meluwong tarisi wana reja. Kulo matur sejarah sing hubungane karo Quran. Dulu ada seorang ulama besar, zuriyae Kanjeng Nabi, yang namanya Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir. Karena wong Jawa punya hanacaraka atau Sanskerta, kula jenengan ngerti bahasa-bahasa dulu Sanskerta, ngerti bahasa aksara Jawa atau aksara Sunda. Aksara Sunda tidak ada huruf fa. Mulane nek wong Sunda ngucap fa mandan kaboten metune pa. Silviani metune Silviani. Syifa metune Sipa. Men katon imut undangane Cipa. Men katon imut. Aksara Sunda, aksara Jawa, apalagi aksara Jawa duwe nehana caraka. Kon ngucap bahasa-bahasa Arab manten apa tetep metune hana caraka, wong kadung ditandur hana caraka. Kon ngucap tentang bahasa Arab alhamdu metune alkamdu. Kon ngucap bismillah nang lesan metune semilah. Wong Jawa, wong Sunda. Mulane dulu ada ulama ahli Quran yang namanya Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir, ilat Jawa kenale Syekh Jumadil Kubra. Syekh Jumadil Kubra itu ulama ahli Quran. Mulang Quran ternyata gununge dela-dela mbledhos, gununge dela-dela jeblug, nek nang Wanareja ana bencana, akhire apa? Masyarakate ora kober rajaban, ora kober muludan, ora kober maca kitab, ora kober maca Quran, ora kober ngaji Iqra, ketungkul sibuk nyelametna awake dhewek dhewek. Begitu juga Syekh Jumadil Kubra, ternyata barang nandur Quran
gunung meletus, gunungnya jeblok, gunungnya meledos, akibatnya masyarakatnya orang ketunggul ngaji, masyarakatnya orang ketunggul sholat, belajar sholat, malah sibuk pada melayu-melayu kamigilan, melayu-melayu keweden, gara-gara gunungnya jeblok. Akhirnya sing bisa nambani gunung jeblok ora liya adalah Al-Quran. Apa buktine? Saya cuma telekubro membaca Quran ketemu ayat sing monine lau anzalna hadal Quran ada jabalin laro aitahu khasiam mutasatiam min hos yatilah gunung gede ni meger-meger kaya kae wedine karo Quran. Lau anzalna hadal Qur'an ada jabalin la ra'aitahu khasi'am mutasaddi'am min has yatilah gunung gedene meger-meger kaya kae galunggung gedene kaya kae tangkuban perahu gedene kaya kae Cilacap Pemalang Banyumas wujude gunung Slamet gunung Merapi Merbabu Kelut Semeru gunung gedene kaya kae wedine karo Qur'an gunung diwacana Qur'an ora sidan jebluk jebluklah tidak memakan korban jiwa orang ngamuk gunung nang alam dunya weruh dosa-dosane menungsa nang alam dunya gununge orang ngapa-ngapa bumine orang ngapa-ngapa tapi menung sane sing kakean tumindak dosa nang alam dunya gunung meneng-meneng dikeruki lemah meneng-meneng dipaculi segara meneng-meneng kulon jenengan ya ketunggul ngarai iwake tapi langka syukure karo Gusti Allah ana tumbeng dibuang laut haram mas haram ama sana segara diimpani tumbeng haram acara-acara larung-larungan tumbeng maring segara haram kulon jenengan orang ngempani laut tapi ngempani iwak-iwak sing nang laut kulon jenengan bendina ngarai iwak-iwake padora protes lah kulon jenengan ngempani iwak setahun sepisan uli mbaor-mbaor uli ngorong-ngorong uli nggih uli ngomong haram sirik setan neraka kaya dheweke panitia neraka lagi iwak nang segara diarahin dina-dina iwake ora protes iwake ora demo apa iwake mbaur-mbaur ya ora apa iwake ngorong-ngorong ya ora apa iwake pada marah-marah ya ora lah kulon jeneng agatel mbuang tumpeng maring segara diarani kafir diarani syirik diarani neraka sedangkan kulon jenengan buang apa-apa maring segara diniati ngempani hewan sing nang segara ngempani hewan sing nang segara be ora sepira sedangkan kulon jenengan ngarai iwak sing atusan ton ewon-ewonan kilo kulon jenengan saben dina ngomangan kulon jenengan nang alam dunya rejeki saking Gusti. Kenang apa alam marah, kenang apa gunung jeblok, kenang apa segara murka, mergani kulon jenengan nang alam dunya pada mangan rezekine Allah, tapi langka syukure karo nikmate Gusti. Tanda-tanda matine ati diantaranya agal tum nikmatullah walam tashkuru lahu kulon jenengan nang wana reja pada mangan bumine Allah pada mangan rezekine Allah tapi babar blas-blas ketapas langka syukure karo nikmate Gusti gunung wedine karo Quran ora sidan jeblok gara-gara diwacana lau anzalna hadal Quran ala jabalin la ra'atahu khasiyam mutasaddiyam min has yatilah gunung wedine karo Quran itu era Syekh Jumadil Kubro lah era Mbah Marijan rasa-rasa almarhum Mbah Marijan Allahu yarham Mbah Marijan suwargi ketika gununge mbleduk gununge jeblos gununge jeblok Mbah Marijan mundut kendang maca kidung kidung itu adalah syair doa Jawa membaca kidung arane kidung kacer pertanyaannya oleh anak-anak kita Mas Ulin
kenapa Mbah Marijan almarhum, Mbah Marijan Allahu yarham, membaca kidung doa Jawa yang namanya kidung kacer? Jawabannya adalah ternyata pak bareng setelah diteliti, kidung kacer jebule cempuleke adalah terjemahan dari kalimat Allah, lau anzalna hadzal qur'an ala jabalin, itu ada di dalam surah al-hasyr. Al-hasyr, al-hasyr, ilate wong Jawa ngucap al-hasyr kabotan metune kacer. Mulane diarani kidung kacer. Ya padha pe wong Jawa kon ngucap syahadatain, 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 tangelan metune sekaten. Kon ngucap kalimat syahadat, kalimat syahadat, metune kalimat sada. Kon ngucap baror ta saunan, baror bagus ta apane saunan atine, baror ta saunan metune brata sena. Wasiun geniun metune wisa geni. Nggih napa nggih? Mulane wong Jawa duweni hanaca raka. Kon ngucap Ramadan, Ramadan metune romelan. Wong Jawa mula barokai Quran bu, niki dari sejarah niku barokai Quran, mugo-mugo barokai Quran kulon jenengan niki kali ramagai wau khataman Quran tepe kisaka tunggal meluwong tari siwana reja barokai bi barokatil Quran, bi nuril Quran, bi hidayatil Quran, bi karomatil Quran, insyaallah lare-lare meluwung, lare-lare tarisi dan sekitarnya, jadilah anak-anak sing ahli Quran, anak-anak sing ahli agama, pinter, gampang rezekine, suwarga panggonane, husnul khotimah ing pungkasane, soleh-soleh adhuriyae, sakinah mawaddah warahmah keluargane, Allahumma. Alamate anak soleh solehah, orang mung apal Quran, orang mung pintar Quran, kaya dene jempol, nduk tak paringi jempol. Wong bisa dadi jempol syarate patang driji sebelum jempol, jari kelingking, cara jawane jentik, jari manis, jari penunggul, jari telunjuk utawane penutuh, nembe kita jadi jempol. Wong jempol, jempolan, pentolan hebat, ora segampang bolak-balik telapak tangan ora, tapi ana carane jempol bisa dadi jempol syarate jentik, jari manis, penunggul, penutuh. Dek, kita bisa jadi jempol, wong sing hebat, syaratnya nomor satu adalah jentik. Jentik itu apa? Dadi wong sing bisa terbebaskan harga diri kita dari perkara jentik. Jentik itu apa? Dadi wong aja seneng otak atik barang elian, aja seneng nyolongan. Jendrala ngalima pintera hibata, tapi situ sifat nyolong, hilang harga dirine gara-gara sifat nyolong. Gino gih? Mulane jentik maknane aja seneng otak-atik barange duwe kelian. Lah jentik nggo ngapa Mas? Ya paling nggo dudul silit pitik paling lah. Jentik. Aja seneng otak-atik barange lian. Aja seneng otak-atik barange lian. Wasariku wasariku to fakta muaidia huma cara bahasa Quran, tapi secara bahasa gampangane centik aja seneng otak-atik barang lian. Dadi wong sing hebat syarat yang pertama adalah bebaskan diri kita dari perkara nyolong, perkara colong jubuk, dari perkara nopo panjang tangan. Nomor dua adalah jarine jari manis, omongane apik, perbuatane sae, mergane alamate anak saleh-saleha, kang dihin lisane alus ngendikane, kapindo mulia akan marang wong tuane. Umpamane sampeyan pinter sarjana magister doktor, pangkaten jenengan dhuwur, dilala argumen ora cocok karo wong tua, bocah pintera kaya ngapa ora dibenarkan bantah wong tua. Carane bekti karo wong tua, meneng aja bantah omongane wong tua. Ora cocok karo wong tua ora apa-apa, wong kita punya pamanggih dewek dewek, punya dasare masing-masing. Ora cocok karo wong tua ora apa-apa, tapi nek lagi debat karo wong tua apike bocah meneng.
aja debat men wong tua mandan beta pikiran ora apa-apa. Sing penting dhewek ora cocok orang nglakoni, sing penting aja mbantah omongane wong tua, aja ngomong seru nang ngarepe wong. Allahumma alamate anak soleiku babat partane mu'min anut ing syariat kang dihin lesane alus ngendikane kapindo mulia akan ing wong to kaping telu asih ing bocah cilik cilik gak marang setolot gawe becik kaping telu ing bocah uga marang uga gawe becik kaping papat ngamal anut ing ilmune dadi tangger ngejawab ora ngawuh ngamal anut ing ilmune dadi tangger ngejawab ora ngawuh jari manis nomor telu jari penunggul wong sing unggul apane terserah ilmune bandane tenagane sodako apa yang kita punya duwe banda karo bandane duwe tanda tangan karo tanda tangane duwe kebijakan karo kebijakane duwe ngilmu mulang bocah bocah maringi ngilmu ngilmu ora bakal entong sarate ditular-tular akan marang wong sing butuhakan ngilmu jari penunggul unggul ilmune sekolah ngaji unggul bandane kerja tuha dilakoni wakinga diwacani karo maca ya fatah ya rozak diwaca aja kelalen sing diwaca ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif ping satu sanga likur tuha pirang rekanget bu loro pelit temen sampeyan 6 rekanget syukur-syukur 8 paling akeh 12 rekanget paling setitik 6 rekanget loro ya ora apa-apa tapi ki wong pelit dua ndak masalah tapi wong pelit 6 rekanget patang rekanget jari ibune miki minimal be ngober-ngoberna 2 rekanget be alhamdulillah wis gelem nglakoni tuha Bertuha sing diwaca ya latif ya latif kue nggo perkara tekane rezeki ya latif ping satu sanga likur lah nggo tekane jodoh ya anak amalane pak anak-anak jenengan wis tua cawadon nek bocanom sih santai-santai saja bocanom anak wadon wis umur selawai tahun urung bojo anak-anak urung bojo ibu ya kepengin momong mantu ngemban putu nggih anak-anak urung nikah maka ibu meriatini bocah bapak sing meriatini mergane anak wadon anake bapak baguse sing diwaca ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif rosake akeh cukup ping 10.000 paling cepet 2 jam paling suwe 2 jam setengah apa suwe ora suwe esi suwe lenjak gongkrok nyekel remote nonton TV film ikatan nggo anak-anak orang nggo sapa-sapa nggo bocah bocah nggo pentingan anak anak-anak pola wong tua kepradah wong tua pola anak kemelu kejibah nggih napa nggih kowe sing anak saleh saleha mila kaping papat ngamal anut ing ilmune unggul ilmune duwe ilmu karo ilmune duwe banda karo bandane sing nomor papate jarine telunjuk menunjukkan maring wong liya jarine penuduh nuduhaken marang wong liya bareng sing apik-apik nembe kita dadi jempol kaping telu asih
ing bocah oka marang setelur kawe baci kaping telu ing bocah oka marang oka kawe kaping bapak tengah malanot ingin lembuni tadi tanggung jawab orang ngawulan iku saking AWP tutor alamati pocah ingkang tadi tadi cecere ke saking AWP tutor ngalamati ingkang dadi jejer moga-moga kita bisa ngelampai dunia akhirat ranemu bilai moga-moga kita bisa ngelampai dunia akhirat ranemu bilai ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a shani wa darati anfatay ratal alami ya uyayla yaljirati wal kaping telu asih ing bocah cilik cilik gongko marang kaping telu ing bocah uga marang uga gawe becik kaping bapak tengah malan not ingil muni dadi tanggung jawab orang ngawur kaping papat tengah malanut ingil mune dati tangger ngejawab orang ngawuran ya Rasulullah salamun alik ya Rafi Asya wanda wazi arda fata yadi rata al-alami ya uhayla al-jati wal-karami ya uhayla al-jati wal-karami ya mu'ilal jom diwal karami untuk menjawab masalah-masalah yang sehari ini lagi booming, senang menghakimi orang lain, senang mencaci maki orang lain, komen negatif marang sosok tertentu kayak dheweke iya iya, kuncinya adalah muhasabah kon pada ngilo ndeleng kitoke dhewek bahasa sing gampang kaya kibu wong niku muhasabah carate gampang bae sebetule. Kita sudah diajarkan leluhur kita apa kalimatnya? Bayangkan nek kowe dadi kae. Bayangkan nek kowe dadi kae.
bisa jadi kulon jenengan mempeng menghakimi orang lain, mempeng semangat menghujat orang lain, bisa jadi gara-gara bukan salah satu dari keluarga jenengan. Anak wong motoran banter banget ngung. Jenengan ngomong semoga-moga tiba, moga-moga roboh. Karena kita orang ngerti kae sapa. Ana wong laporan pak, jenengan ngerti kae sapa? Sapa sih kae? Kae toli ponakane jenengan. Ya Allah, moga-moga waras selamat. Bisa jadi kalau jenengan kita semangat menghujat orang lain, bisa jadi karena dia bukan dari keluarga kita. Kita semangat mencaci maki mereka karena mungkin dia bukan keluarga atau anak-anak kita. Ana wong lakuni barang elek, moga-moga neraka. Lan jenengan dongan neraka, apa jenengan ngerti kae sapa? Lah kae sapa sih? Kae toli anak kae jenengan. Ya Allah, moga-moga surga. Niki nggih, bisa jadi kita semangat mencaci maki orang, kita semangat menghina orang karena mungkin mereka bukan dari keluarga kita. Tapi mereka dari keluarga kita atau anak-anak kita. Mungkin ketika anak melakukan salah, kita dongak anak barang sing apik, apik mulane anak kalimat bin gampang muhasabah introspeksi dawak dewek. Bayangkan kalau itu terjadi pada kita. Bayangkan kalau itu adalah terjadi kepada anak-anak kita. Kulon jenengan bayangan itu terjadi pada kita atau pada anak-anak kita, insyaallah orang gampang menghina orang lain, orang gampang tunga elek maring wong dia, tapi tungane sing apik, apik kaya tungane Kanjeng Nabi sing dilarang-larang wong taif, Kanjeng Nabi angkat tangan, Allah bakal turun tangan. Allahumma di qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah ridailah mereka fa innahum la ya'lamun. Mereka tidak tahu. Kaya dongane Abu Yazid al-Bustami ketika dilarang-larang oleh bocah nonoman. Abu Yazid al-Bustami angkat tangan, Allah bakal turun tangan. Angkat tangan nyuwun darah Allah, kalimat apa? Allahumma kama farahtahum fit dunya fa farihum bil akhirah. Ya Allah, berilah mereka kebahagiaan dalam dunia, kebahagiaan akhirat. Walaupun dia itu sapa-sapa, tapi bayangkan mereka melakukan Allah terjadi kepada anak-anak kita. Kita mempeng menghujat orang lain karena mungkin dia orang lain. Coba nih, mereka adalah anak-anak kita, pasti kita mendoakan kebaikan. Ya Allah, moga-moga selamat. Ya Allah, moga-moga tiba-tiba kita hidayah. Ini karakter Kanjeng Nabi. Dilarang-larang bukan itu ngelek, apalagi menghukumi neraka, kafir dan sebagainya. Tidak, malah Kanjeng Nabi, walaupun itu adalah yang menyakiti Kanjeng Nabi orang lain, Kanjeng Nabi nyuwun darah Allah, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ridhalah mereka karena mereka tidak tahu. Ayat doanya Abu Yazid al-Bustami, Allahumma kama farahtahum fid dunya fa farihum fil akhirah. Ya Allah, berilah kebahagiaan mereka sebagaimana apik nang alam dunia dan nang akhirat sing kudu apik. Apik kudu bahagia. Kenapa? Menganggap mereka adalah bagian dari keluarga kita. Jadi ini karena wong liya lakoni Allah, bayangkan itu terjadi pada keluarga kita, kita tidak akan menghujat mereka, malah mendoakan kebaikan untuk orang lain. Allah mari berkah hidayah. Allahumma insyaallah barokah ngaji pagi siang ini, barokah Jumatil mumpun akhir nopo sampun nopo lebet gini. Nah, awal nopo akhir nggih, semoga-moga barokah nggih, semoga-moga barokah masyarakat Tarisi, masyarakat Anerja, guyub rukun keluargane, masyarakate, amanah pemerintahane, antara kiai, umaro dan masyarakat saling bersinergi menuju Wanaraja yang manfaat, maslahat bermartabat, dan masyarakat yang bisa selamat dunia akhirat. Allahumma bi barakatil fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala Muhammad. Ingkang pimpin doa pangapunten dari Ibu Muslimat.
Romo Kiai yang doa lagi Pak Kiai. Aturan Romo Kiai Yasin Yusuf. Untuk pinara pepanggungan Pak Kiai untuk memimpin doa kita berdoa bersama-sama kita nyuwun kepada Allah sareng-sareng. Sallallahu ala Muhammad pada Romo Kiai Yusuf. Yasin, Yasin Yusuf untuk memimpin doa. Monggo Romo Kiai. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ala hadhihi wa li kulli nabiyyin wa li syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa nas'aluka ijabah syirin al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awwalina wal akhirina masyallim radhiyallahu ta'ala barakallahu wa ta'ala wa sahbi sayyidina Rasulillah ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi masjidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhil karim wa 'azimi sulthanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa khotayana kullaha wa li walidina warhamhum makama rabbayana shighara. Allahumma ij'alna wa ij'al awlatana wa dhurriyyatina min ahlil ilmi wal ma'rifati wal khair wa la taj'alna wa iyyahum min al-syarri dhair innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya Allah kalau nyuwun dumateng panjenengan ya Allah mugi-mugi majlis menika dipundhutusaken majlis kamu barok penuh barokah sedaya tiyang kang rawuh wonten menika majlis mugi-mugi tansah diparingi wilujeng dunya tumuju akhiratipun diparingi keturunan yang saleh salihah dipun paringi husnul khatimah dan dipun paringi benjang wonten ing radhatul miradil jana. Ya Allah kalau nyuwun dumateng panjenengan ya Allah mugi-mugi lare-larengan ngambil khotimul Quran dipundhutusaken waladan salihah waladan nafi'ah litinihi wali baladihi wali walidaihi wa ulata mutafakkilin fil Qur'anul hadis bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiyatan fi jasadina wa ziyadatan fi ilmina wa barakatan fi rizqina wa taubatan qabla mautina wa rahmatan minal mautina wa maghfiratan ba'dal mautina. Allahumma habina 'alaina syakaratul mautina wa najatan minan nar wa panjat wa qutul hadiatan an jamin hadar fi hadzal majlis. Allahumma barik lana fi auladina wa barik lana fi dhurriyyatina wa barik lana fi amwalina wa barik lana fi arzaqina wa barik lana fi ulumina wa barik lana fi umrina wa barik lana fi kasbina wa sabit lana fi imanina wa islamina fi dunya hadirah bi rahmatika ya arhamar rahimin innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya Allah Allahumma salimna Allahumma salimna Allahumma salimna min afati dunya wa dunya akhirah. Allahumma yassir lana umurana umurad dunya wa dini wal akhirah rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna al jannata ma'al abrar. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Nas'alullaha al-ijabah bi sirri Qur'an al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maturun nyaturun Romo Kiai Yasin Yusuf lan sedoyo Kiai Kemarang Somarabu Romo Kiai Khotin lan sedoyo Romo Kiai Pengasuh wonten ing TPC saat tertunggal. Terima kasih masyarakat Melung dari isi sekitarnya Wanareja Maturun Cipari dan seluruhnya ibu nggih. Kumpul barokah amin. Maturun sangat wallahul muwaffiq lahum dari sama assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah untuk pendapatan uang infak hari ini kita mendapatkan uang infak sebanyak 6.563.000.